Ayo rono. Arak rende. Kadari mati. Ora mati. Ora mati, Mbok. Lah wong Kok lawange kok dikanci. ora tak kancing. Lah dhewe ono gemboke. Ora. Dhewe. Ya Allah. Yang tak rono. Ora engko tak telponke delok engkas nek ora percaya. Wong mau teleponan. Iya, tak turunan tempat. Riko wis atus apa durung? Wis mau, Cuk. Mau isuk. Wong sehat-sehat wae. Yang tak rono jajal. Ora usah. Duite, Ora usah, engko tak telponke. Arono apa omahe ngendi ngerti po. Nang mah wae. kok lawange dikancing. Ora dikancing. Ngopo kok nyendal-nyendal kaya ngono mrotoli. Oh, buka kabeh. Kon turunan tempat ya. Ya turu wae ngopo sih Riko? Riko ki nglendur ngimpi Riko. Ngerti po ora? Yang tak rono ya. Rende. Areng ngene kadari. Sehat kae sehat engko tak teleponke nek ora percaya. Engko tak teleponke kae sehat. Turu nang kono po. Yo. Turu wae ngaso engko tak teleponke. Rono. Ngaso.